Selamat siang. Pintere. Oh, gak boleh ngono Pintere, Dek. Hangre. Oh, dianune teng mriki. Mboten teng ajeng mawon, Mbah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Yin kan kula damelke video ngaten iki nggih, jenengan berkolaborasi. Iki Repa leke umbah-umbah, pemirsa tak critani jenengan. Jam setengah 11 Mbah Yin. Jam 11. Bare jam 11. Berarti jenengan ndek dalu niku kalih Repa mengarep teng griya ngarep niku jam 11. Was prapat. Oh, iki gak umbane Repa pemirsa. Aja ngono ah, Nduk. Ceruwek. Oh, alah. Alhamdulillah ya dijak mergawe ngusungi gelem. Repa awake kudu ra penak, Salwa Yoyo saiki ki mau Bunda Dewi. Ndek ingi kae Mbah Yi bar kontrol nggone Pak Bambang. Sini 110. Kene lho Nduk, slendekno ning kene Nduk engko Nduk dadi gak teles kok kene Nduk. Nah. Dadi niku Intan karek apa ya mindai ning ngarep ya. Aja langsung kipas angin, rondok rono lho. Aku geran aja dipateni geran. Gerani maksudnya sumuken pemirsa. Nah, terus dicandalo ning kono lho. Mateni sik jedengem yo teles no Nduk engko Nduk. Mbakku tapi engko gak buka panggonan. Walah yo wakih le. Panggonan yo wakih to Nduk. Panggonan Intan harus dikasih. Ini lho adoh, aja dipuwancir teng ngono. Sing kecil Lah, ae. mati. Sing kecil ae, sing Lah, kecil ae. lah. Mengane toh aja cedak-cedak. Kan ora patek bagus to Nduk nek cedak-cedak mbok panjer ngono. Maksudnya ngono lho. Jukokno kursi kayu Nduk ning kono Nduk kursi kayu. Kursi kayu biasa dienggo numpangno iki dadi gak ning kene iki kok kursine telesno. Ngaten Mbah Yi maksudnya kula. Iya kursi kayu kula ning meja makan. Kursi kayu meja makan Nduk. Ya iku ireng-ireng warna ireng. Dalem. Ini ngono ayo. Napane? Aku mangan. Mengke kadoan jenengan. Maksudnya nek teng kursi kan langsung plek. Iya, Dok. Iya, rene, Dok. Kegiatan pagi pemirsa. Ya, terima kasih intene. Ya. Sip. Nah, maksudnya Ibu ngene lho, Dok. Ben aku. Nah, ya ben iki sik. Banyune ngapaten? Kowe iki trewel. Kegirangan. Nek Intan mari yo umbah-umbah bendino pemirsa. Nek Bunda Dewi kan gang 2 hari sekali. Tanggal piro Lah nek Repa niku sekitar pinten-pinten Mbah Yi. dino. Mosok Mbah Yi? Dasarku nek gontek tenan gak dadi mbah. Amit yen 1000. Mosok ngantos 10 hari Repa? dino tenan tak widuke. Oh, ngoten ta. Untung ada sekolah sekolah. Mosok jenengan sehari siji? Yo sari siji aku sore saling harus sore. Oh, Masuk adus yo gak saling daster yo. Adus wis subuh iki adus. Wong nek gak ngompol yo salin. nggih. Memang ora ngompol Wong aku klambi sing tak tutupi dhewe sing tipes ngono kuwi. Aku kan salin. Nggih. Rong dino pisan nggih tak salini. Nggih. Klambi sing tipis ngono tak nggo turu ngono iki klambi ku nek ya mau dino sore terus besok nek baratus dinggo neh. Nggih. Maka iki Dibantu tan Mbah Yi tan. Iki Wangi yang ngeri ngono dadi cepet. Apa awakmu sing nyoteng Ibu tak ngeri Mbah Yi ben cepet. Ya wis nya, Mbah Yi anu ni sik. Mbah Yi ketokno sik. Aku tak banyune mak semokane, Nduk. Tak telesi. Tak telesi. Nek, Heeh. apa sih mbok telesi? Kuwi apa? Kumban. Oh, ya wis. Ya. Lah mbah sumbah-umbah ya aku terok. Aku gak berubah Nduk. Kayak aku koyo Nah, bocah. iki saikine wis pensiun tan, wis gak Iya, boleh wis umbah-umbah, gak umbah. boleh masak, gak boleh apa-apa. Wis sepuh wis pokoke Mbah iki pokoke pagi Mas apa sarapan. Wis. Penting Mbah iki paling sehat, ngono lho. Ndek biyen Mbah Yi nome wis Heeh. wis maksudnya wis ngrawat ibu, ngrawat Bunda Dewi, Mama Susi, saiki ten gantian, Nduk. Heeh.
Saiki gantian bayi wis karek. Tengok-tengok. Diem saja. Wis olahraga Malah kok. Mbak Wi. Ngono lho kan. Malah nenek. Wis pokoke Kayak dulu ya, kayak apa? Mencrok ya buat sini. menclok nang pager. Ono. Ini yang apa ya? Apa nih? Halo. Yang apa ya? Ora, Mbak Bunda dhewe. Sudah 60 lebih jadi nih saatnya Mbak Mm-mm. istirahat dari pekerjaan-pekerjaan rumah tangga yo. Mm. Wae pagi Mm. bar subuh Mbah wis ngono anu yo jalan-jalan pagi nek sempat terus Heeh. Ini orang jalan-jalan pagi aku tengah-tengah terus tengok ke sarapan bintang mau Heeh. nganu nek kumbahan apa sini tak jalan-jalan deh ngono kan. Heeh. langsung nenggone ibu Reni yang Heeh. Tak gawane rono Bu iki engko. Ya sih aku masih di kanan itu loh sih megang kamera kumbane repan. Engko nek garing tak entasi tak caploki kuwi. Tugas intan dhewe ngoten iki mboten mesti maksa lho pemirsa. Yo gone repa, gone Bunda Dewi. kita mesti dulu Mbak Wi ya dok ya tadi Bawi sesuk. paling hijau paling Mbak wis sesuk paling kok. Iki kan bibi. Oh, outer. Heeh. Aku yo duwe otter. Iya. Ning ndi buka endi? Nang omah ya. sudah hidup saya kira sudah hidup ya sudah hidup Apa iki? Ya wis pegel wis kendhan ibu, wis mengeluh terus wis tangane wis diketawil-ketawil dan cepuk. Dan dicepuk. Wis kuwi sisan. sudah Nah, maksud ibu. dan ditata aku tuku saya paling ngejot Wis kaboten kok. Yo, kaboten. Nek iki apa-apa geni apa seneng. Lah nggih ngangkatno banyu, nggo banyu es. Bertanya Bu Yuni yang dipakai itu banyu mentah atau banyu apa? Banyu galon yang isi ulang nih pemirsa. Nek kalau Mbah jawab isi ulang itu nek di sini dulu zaman dulu 4.000 sak bare bodo iki naik jadi 5.000. Lah nek galon asli sing dienggo minum niku pinten Mbah galon sing asli? 22 sakniki. Oh, ndeknane kae 20 pemirsa. Nek gas saknikine Pak Lurah menjadi agen, nggih. Dari Pak Lurah mbah piro gak roh aku? 20 apa 21 ya saya tidak tahu ya. Soalnya nek aku tumbas ngono kuwi no kae tumbas ngono kuwi piro ya? Gas sih, ndeknane tahu selawe. Nduk tulung nduk kacang ibu, nduk engko tak ocekane nduk. Kena gue sambel tahu engko sore. Engko sore gek sambel tahu enak. Kurang sithik iki. Wes. Alhamdulillah. Nah, ayo bantu Mbah buka warung. Nggih, hari ini adalah kegiatan pagi. Loh, wis dadi nggih Mbah nggih. Loh, wis sangat-sangat ngene iki intane sewenenge pol. Daster berjajar rapi. Iku ndik mau tak deleh ning kono. Ibu, ember panggone gak ning kono, Ibu. Ember panggone ning kene. Itu panggone kono yo ya ta. Ndekne nek yo Kerapian. bagi-bagi tak dene yo Alhamdulillah. yo. Buka warung. Dinten iki libur boten damelan es. Kabeh iki. Oh, alhamdulillah. Wis yo telu. Nggih. Buka nduk lawange ben biak, Nduk. Wak nek ngene. Bayi jan pengen sayur nopo to, Bayi? Bening kelor. Nggih. Orang bening kok sarapan. Bening kelor. Lah timbang jangan buka yo. Nggih. Kala-kala Bayi napa sak wulan pisan apa 2 minggu pisan ngoten nek pengen buket-buket. Oh, pengin Bayi preso nggone Pak Bambang
Aku jane kena apa Pak Bambang anu yu. Akei mam santen malah dingkono. Itu Terus kalimat muni ngene. kalimat anu Mbah. Terusno nek Apa ya? mangan jangan buket-buket terusno. Oh, ngoten. Rasa prei terusno. Nek dari Pak Bering aku gak tahu Pak Potong. Nek iwak mboten. Tahu aku tenan kok. Iwak mboten. Aku ana anakku lah aku mangan iwak anu ya pangan. Paling nek jangan santan gak iso meninggalkan aku muni ngono. Lah niku Bayi. Nah, terus kuwi terus dilulu aku. Pak Bambang itu walah dulu kan dinasnya ning puskesmas. Aku kecilik langganan Pak Bambang karena saya itu kena tipes zaman biyen brodol randi rambut pemirsa. Sinten Bu? Sebabnya Lho keng putih Mbahnya? terus Pados gembar. Oh, golek gembar. Gembar ya anu niku lho pemirsa dienggo nyiram kembang. Lah aku ndek biyen ditumbasno gembar Mas Dimas niku teng pundi ya? Gembar. Tumbaske Mas Dimas riyen lho. Iya, iya. Nggih. Jenengan pengen sayur bening nggih sop seger Bu diuyupi iki Bu. Tapi ora apa-apa. Sop seger Bayi disambelno kecap. Oke, ini sih bakso sapi. Nggih. Ayo Dil, sendil. Sel- Tumbas sop. Ya wis gak ikut. Ya wis ning omah ae. Apa nae wes ora norno ning gak usah. Aku mau dikai ceplok andok. Kale anu kering tempe, bihun kecap mbek ceplok ndok wis Bayi saya sama pentekno inten. tak kon ngewangi. Karo Bunda Dewi. Mergo aku nek sakmono kae, tapi aku ngono ki sedilung kok njuk mangan ae. Nggih. Cara mono nek basa mriki nek ngarani ngrecah nggih Bayi. Yo ngecek anu. Napa? Ngecah yo ngecah. Ngecah nggih. Oh cah cilik ngono mangane iki. Sithik malmil tapi neh ujug-ujug Tapi yo neh. lusu aku ndek kenane bengi-bengi wis sore dikek mangan moh wi aku mau mangan. Ketoke Pak O tan lho, tenan Pak O tan lho. Lho trepne mek kombi. Lah Kombine nggih. kan dienggo wong. Kula kan ya. dek wingi cerita kali Mbak Jessica ngeten. Mbak Jess, sampeyan kan menguasai segala setir ya. Bajai, terus cerine Mas Dimas, terus ngangge mobilin jenengan dek wingi teng Blora nggih to. Niku kan gene jenengan kan mboten metik nggih, manual. Niku nggih saged Bayi. Terus tak ngenekno. Sesuk nek kombine Pak Lurah ya ape panen parine Mbah Yi ning kono kok sing nyetiri sampeyan ya. Wah, ibu ki jere. Aku ya pensi. Dek kan nek perainan Nggih. sampe diano dilakoni dhewe. Kali Pak O. Dilakoni Pak O dhewe terus nek orang ngene iki disewa wong. Disewa orang pemirsa kombine Pak Lurah. Yo Ngoten. Mas sedino ya untuk di 3 juta. Alhamdulillah Mbah Pak Yi. Lurah kuwi duwe Pak Lurah. Nggih. Nah, Bu, kok pirang ton 12 ton apa piro nek? Mas Dimas, Mbak Indah nek ape bisnis napa tapi nggih kudu enek sing son jalan nggih Cak Mbah Yi. Jalan. Orang yang benar-benar Demek amanah. kuwi ya ini untuk ngedose nganune ki untuk soal Niku maksudnya jenengan sehari 3 juta niku opae mesin kombi disewa Mbak Yi. Sewa. Kuwi untuk Duduk Anduk Tan. untuk Intan dabai duduk. Seletane untuk 12 ton. Oh. Sak tone iki bayare piro gak ro tapi Oh, bayare ngoten. 3 Nggih, juta. nggih, nggih. 3 juta kuwi kotor urung ngekek kono. Dereng mengke kepotong Iya, solare, terus solare, opae sing sopire. paling. Oh, nggih nggih paham Mbah Yi. Weh. Pokoke Mbak Lam enten sop-sopan. Enten. Nggih, tak mriko. Nggih. Ayo ngene Mbak Lam. Ayo. Kuwi untuk 1.500.000. Terus potongane piro terus gak ro terus gak lurah. Nggih. Nggih 300 dekne iki. Nggih. Pokoke ndek iki untuk bayar ndek kan. Oh, niku nggih termasuk nggih investasi nggih Iya, Mbak Yi nggih. Heeh. Sesuk nek Pak Lurah wis uga nyalon neh, ibaratnya menjadi warga sipil kan dijek duit cekelan bisnis. Usaha kombi ya sak Nggih. paket, sak paket. Saiki mau buka anu agen LPG. LPG ini nomah ya pirang-pirang eket Dek jaman riyen Dek Dewi nate cerita. Heeh. Pak Utoyo niku ndek cilike punya cita-cita pengen nyopir truk. Nggih kelakon nggih. Sakniki Kelakon, nggih kelakon tenan. Cita-citane Pak O pengen nyopir truk. Nyopir apa kuwi mobil sing gedhe iki apa? Anu elep long iso apa iso. Pokoke kan anu apa jenenge kuwi cerdas. Nggih. Mana Turun arek teng Dio Dio. lagi, Dio iki Nggih Mbak Yi. apa yo mobil omwe karo ayane dimben apa Nggih. diutek duwe mobil iki motore sing grong-grong ku mbok diapakno Dio.
Iya rada bobrok ya rada. Oh alah, nggih. Ayo belanja, Nduk. Ya waduh wis kadang perdel. Nah, pemirsa mau bikin sopan, sop saja. Tak kasih pentol bakso gitu. Anak kembang ikul, brambang, sampai itu diriju. Banyak cikalan, ada yang bertanya, cikalan itu apa Bu ini? Cikalan itu klopo, yang wis diiris ini lho pemirsa. Ini diarani cikalan. Tak campur-campur neng. Napa niki buncis. Buncis kacang edamame. Bentuke iki nggih kaya kedele tapi jumbo nggih pemirsa. Rasane ya kaya kedele. Jenenge edamame. Kira kuas mbah masak sing bening-bening ayo. Nggih. Aku mau cerita apa pemirsa kok lali. Walah ndek iki aku gak arah nek Mbak Lupi rene aku wis tak wabi enten apa Bu. Walah nduk aku ngono. Sehat selalu nggih. Intan ki ngajak ning gone niku lho pemirsa. Ayah burunge Arbani itu ume Mbak Lupi kan kemarin kan punya usaha ning dekete Brabo, depan Brabo. Ayo pun jajal rono. Ya nduk kapan-kapan lah aku ngomong. Terima kasih untuk pemirsa yang selalu memberikan saran nggih. Terima kasih, semoga kebaikan jenengan. Aku rasa dibales sama Allah nggih. Saran-saran yang membangun. Iya, ngono apa? Wortel. Kok ya kurang mengisar ya? Apa ya ngonten wong ora gelem. Aku pengen nunggoni bayi ya wis. Ya wis gak apa-apa. Iki kok nek wis mateng dan diuyupi aku ngono ya. Kok mateng langsung ajak merap yu mengguyup-guyup. Sop. Oke, udah langsung kita bumbui saja ya pemirsa. Ada plong. Wes, ini godong seledri. Nek dienggo cemplungan bakso utawa gawe sop-sopane sedep pemirsa. Daun bawang, oke, terus kita ada kembang kol pemirsa deh. Kembang kol iki kok tak bareng mau karo niki kali wortel gitu. Langsung kita eksekusi cus saja. Tak bareng mau niki nggih, wortel buncis. Kembang kol. Selamat berhari Kamis nih pemirsa. Semoga sehat selalu.
pun langsung mawon kita masak ya. Gimana? Aku pengen nyoteng opo pemirsa. Terus akhirnya wah iki ibuku awake pas wis sehat mbak apa jenenge mau bengi kan Reva mbomboe bengi daripada nentang di PP nggih pun jenengan anu nggih YouTube jenengan tak gawekno video jenengan mepe kumban karo Intan maksudnya ngangeri ya gak apa-apa tak hangat apa terus tak syuting ngoten pemirsa. Pokoknya kegiatan di dalam rumah. Iki kok mbah ki awan ki kok Intan ki ngajak Rono loh pemirsa, kan salah tak gawe video mungkin untuk sore saja ya pemirsa untuk video ini sore ya. Sehat selalu matur sembah nuwun nggih pemirsa. Iki dan tak mateng nih Bayi dan nguyupi karo Intan. Nanti Seger ya Bayi nggih, digado anggek mateng ya, anget-anget. tapi kudu Bismillahirrahmanirrahim. dibayar. Intan berdoa Intan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kok malah lupa. Siang-siang nguyup sop Nguyup pemirsa. sop. Tumpangno ning lengser kuwi lho nduk ben gak panasen. Nah. Terus yo lagi ngentas cah ya. Terus iku tak kok Mantap. Nah. Bakso nanti bah kayak no aku nak mau. Ya. Itu nang Bayi mboten purun bakso. Enak itu, tenan itu. Enak mbak. Enak. Alhamdulillah. Sedep ya, Tan. Sing masak sapa, Nduk? Nenek. Enak. Iya. Jangan sop kuwi ya. Nggih. Anune apa jenenge? Nanti. Gak ngono. Rahasiane. Ya. Pokoknya ada misamise. Ya. Enak brambang goreng mesti ngetop. Wis. Nggih, niku nggih enten brambang goreng, Heeh. terus bakso. Ampun. Bawangnya putih sing banyak. Merica, kalau sukani polo sithik Bayi. Ya, Dadine sedep meskipun jangan semurlanya ke polo lho. polo. Dai. Kuwi enak. Mari ambune ciri khas ngoten lho. Heeh, dadi wah nek wong Walah Bu Intan Bayi mangsa Bu. Walah. Sedep aduh. Madhep rene Tan. Walah. Mari miring ngono cah iku gak ketok Lah. mantap betul. Ya ampun pemirsa demikian nggih konten Nah, siang hari ini. Lo abrak ya LPG ya. Terus ini doa terbaik ya. Kayak untuk jaluk kalian nang bangko. semua. Oh, lah, Maaf, manjol maaf, kayaknya ya. boleh lah. Bang, Semoga sing Angin buat teri tak malam, Dok. untuk pejuang terus doa semoga nanti berikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus sana. Terus ada Ibu Tan. Terus sing Oke, apik ya. toh. Makasih pemirsa. Makasih.